Jan-jane kowe neng ati gelagatmu sajak nyulikati atiku Rasep 12. Iya bersama Tanada Yeksa. Dina minggu sing tak kowe ngajak nang tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe. SMS rambalasi yen tak telepon malah mbok mateni mangkel aku irungmu mesti tak jiwa ala jiwa Lali janjine padane alasane mangkelake sapa wong sing ra gelo kadung dandan kowe ora teko. Pripun Pak Skeco? Mantap. Mantap. Iya. Kompak ya. Duta nada ya. Duta nada. Sip. Lanjut Mas. Ayo Mbak lanjut. Jan-jane kowe neng endi gelagatmu sajak nyulikati atiku sujana kowe kencan karo wanita liya. Matur sembah nuwun. Kok Tanduk malih. Kok gelis sebentar? Monggo, Lah tanduk nggih, malih, Pak. kok gelis Mas? No. Duta nada elektron Mas Kolis.
gelas lho aku. Yuk. Pring Hop. gede saksi No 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 ning. ana jagat La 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 la. saksi. La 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 la. Iya. Apa sliramu La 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 la. Lencer kuning gawe kakaning Jos. Jos. Tangga 19 sasi telu gawe kangen rasa ning atiku yen bengi ra bisa turu dan sakali wong ayu. Lo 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 lo. Ya yo ya yo. Lo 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 lo. Lo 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 lo. Lo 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 lo. Ngopo to, Hen? Ini roh kotor iso kekel-kekel lah. Sing piye? Nah iya, engko tak omongi. Ya, wis kowe. Yuk. Has. dadi saksi ana desa kene Lo lo lo. iki apa kiramu ra ngerti yen prikuning gawe kangen ning ati matur nuwun Pak Karmin matur suwun donga dinunga sehat selalu nggih Pak D nggih. Alhamdulillah panjang umur nggih insyaallah. Nggih. Rondo kempling Gus Agus. Jan. Lah iya nggih monggo. Rondo kempling. Ayo garapane nyemangkake. Tenane lho. Nggih pangapunten. Nggih. Ditunggu ngasta campur niki wau marakno. Ha nggih. kalamun harus
Satraming lampahi Kula sawah sapa ngendun Datanuwa atiku wis kapilo Syai babung rasaku lamun bisa tetakan sliramu Kalamun weruh sliramu batin iki andane tak jarangu rasa tresno kang panjang sarwa mikir ati rapi sojanjo kaya rapi sanggo dadi saben wanci tansah anggodo ati nanging aku diblokno pungkasane tambahan loro nadyan-nadyan yen katulung nanging jagat sajroning batinku Bantu nandang tresno iki wis kinutrat satraming lampahi Kula sawah sapa ngendun Datanuwa atiku wis kapilo Syai babung rasaku Angel. lamun bisa tetakan sliramu Monggo dipun telaske. Napa wau? Pak Pring De. kuning, Mas. Oh, pring kuning nggih, bojo mangkak. Ula lihat kebunku. Nggih, sesidepan langsung kewala, monggo diatur nggih. Luwih
Sudah katur, matur suwun Lek Agus. Nggih, iki piye to kok gak nyedak rene iki, Gus? Aku kelingan kupuk kae biyen tak golek. Ya yo. Ning cedhak kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang. Tanda kasih sayang.
ki jane ngerti kowe ki wis suwe banget ning kelakon dadi sak panggung kok lagi pisan iki ya Dit ya. Sinten sing sanjang? Lah ya aku Pun oh ping iya. kalih. Oh gak, iki lagi iki kok Nggih. kandhane kok. Kleru engko. Wong kula Dudu. namu nyumbang lagu sing sepindah kok. Lah ya dudu aku. Dudu aku. Niki tenane wis oleh neh purung. Napa jenengan badhe daftar? Sik to iso jelas wis oleh neh purung lho. Alhamdulillah dereng. Dereng. Tur. Iya. Iki piye ta iki? Tur. Lho. Lha nek kuwi lho engko mosok ki telur karo telur. Dek telur karo telur piye? Ya kira-kira golekane ku ya sedok dhuwur sithik ngono lho, Mas. Lha kae dhuwur kan ancak-ancak. Iki piye to kae? Lah padha gedine, Mas. Lah iya malah apik. Aja to. Enggak ya. Aku golek sing Ayo. cilik-cilik kok sampean ngene iki lho. Ya Allah. Lho, aja ngono to. Oh iki kok ya. Oh ya. Lho. Eh, Ngopo to iki? Tekang Sang. Setrummu jek turas tok, Pra. Setruman iki. Ya to seneng nek aku bongko. Mboten. Kowe ki omonganmu kok Mboten. ngelem apik-apik kok nyetrum padake wader tet sek. Keloren. Kowe ki kok omong kok wah sesuwe kaya megelke ati. Lole lole lololo. Saya merhati. Aku kowe dadi karwan merga ning kupo asmara. Liwat aku kelingan kupu kae biyen tak goleren ning jagad kebak tulisan warna abang tanda kasih Tandang gawe kok penake kaya ngene ya Mas ya. Lah iya lagi munggah wis kopine dicawiske lagi teko mengke unjukane napa rokokipun napa. Ngono kok andekno padha batalke iki piye wong-wong ya gumun ta aku kae. Lah iya Dit ya. Nggih. Lah ya nggih. Ah jan. Tenan ya. Jan piyayi kok leh. Ya terus ke. Sing kacer ki yo bingungke kancane. Iso sik-sik iki lho nampani kopi kok iso kasete ucul.
Wong nek kepatuh kulino. Lah ya alah ya ndek ben ki yo ngono bojone kono iki curhat karo aku mbok Mas Amir ki ngrepotne lho Mas lha piye? Jak omong ki ucul. Orjene lho. Wah ayo piye cek kelingan to kowe pirang-pirang taun. Mboten. Saya ucul mboten. Mboten. Saiki dipasang petel kaya pancing kayok. Ya ora bakal ucul. Ayo kuwi lho drijine kuwi lho. Cetetan serak jeneng ati. Oh iya. He oh. Aus. Aku kowe dadi karwan Margo lereng ning kubah Jaya sampun kathah Mas Mbak. jane ora nyono ora ngira iki petuk anak wedok ning kene pirang-pirang tahun tenan gak ketemu kowe. Mbiyen petuk-petuk ki nek ning pasar. Enggak di udara. Oh di udara. Iya, monggo. Duit tenan ya. Ojo para tamu kami dapataken duit tenan dolasan. Sajake seperti banget. Iya.
ikhlas pasrahne wae sing kuwasa. Dipun wiwiti. Nurkolis. Apa ya jeneng asline? Kaimatan bina
kene iki manut kono lho kono ki malah neh obahe lambene ra patek dicethake. Lah iya. Aku ki mbok kok janji lagune iki Blitar 1 2